Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, saderengipun dipun wiwiti, sumangga dedonga langkung rumiyin dipimpin sinten? Monggo ingkang biasa mimpin dedonga. Trivel. Yuk, Vel. Yoga. Semua kawan kita. Semua paripurna. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, saderengipun lanjut. Nah, biasanipun nyanyi Indonesia Raya nggih? Nah, sumangga dipimpin sinten? Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, jadi pandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Anak-anak, dinten menika ingkang boten masuk sinten mawon wonten boten? Keisha, nggih. Kenging napa Keisha? Izin apa, Nduk? Kesa, nggih, Kesa, mboten napa-napa. Enten malih? Wonten malih ingkang boten mlebet? Narendra kenging napa? Oh, Narendra telat. Dereng enten keterangan nggih? Nggih. Nah, mu matur karo wong liya, komunikasi karo wong liya ning Jawi ya. Nek ngangge basa krama ngono kuwi sing mbok jak matur seneng napa mboten? Seneng. Saestu seneng pun nate? Sampun. Kira-kira nek awakmu matur ngangge basa krama ngono kuwi harga dirimu naik utawa harga dirimu turun? Nah, jadi cah mulane awake dhewe sakniki bakalan sinau babagan unggah-ungguh basa. Kan rumiyin videone. Katingal mboten? Suaranya. Aduh, suaranya. Nah, yang ini masuk. Nendra. Cah gede ya ini kok. Konti mau.
tidur. Bangun tidur Gusti Allah. Sing dawuh linggih sapa? Berdoa sik. Kene. Berdoa sik. Berdoa dhewe. Aja membelakang kan. Sampun? Pun lenggah. Oke, Bu Epi wonten video digatoske. Oke, sareng-sareng kalih kancane. Belum ngamalke tinggalane berarti urip iki bakal ayam tangga. Yang menang ning ngoten kedai pripun, Guys? Rene yo tak kandhani. Dhewe mak kenapa? Nang bersih-bersih lagi. Dhewe mak iki tambah bersih kok. Pinter. Bu, tumbas. Tumbas apa, Nek? Tumbas kaya, Bu. Piro? Tinggal apa? Kita 5.000. 2.000 sampeyan pun. Matur suwun, Bu. Iya, moga-moga. Dari udah beli. Beli mereka, Pak. Oke, bukan. Nah, apa? Dereng. Nah, sakniki Bu nyuwun awakmu bentuk kelompok diskusi karo Kaisen. Gitu? Nah, mohon sakniki bentuk kelompok. Dados 3 kelompok mawon nggih, mboten napa-napa. Wis ngeten mawon. Iki sak ret iki sak kelompok. Kelompok tunggal, mriki kelompok kalih, mriki pados. Sing arane unggah-ungguh ki apa to? Digoleki. Diskusi karo sampun kecepeng judule unggah-ungguh basa. Mon angsal dereng matarine. Apa sing diarani unggah-ungguh basa mon angsal dereng? Sampun. Pacelaton marang sapa wae ngangge unggah-ungguh basa. Umpamane awakmu karo kakak kelasmu. Nah, niku kan mboten mungkin to nek ngangge krama inggil terus, berarti unggah-ungguh basane nganggo basa sing kepiye. Nah, kuwi monggo didamel nggih pacelaton antarane awakmu kalih sinten mawon ngangge unggah-ungguh basa sing pas. Nah, niki Bu Epi paring wekdal pira iki? Ya awakmu cah pinter-pinter. Yes, 20 menit nggih, 20. Kelompok kalih badhe Setunggal berarti setengah. kelompok setunggal berarti terangake pacelaton basa Jawa kang judule tugas wingi. Oh, judule tugas wingi nggih. Yo, saged dipun wiwiti. Tugas wingi tah ulang. Ya, diulang nggih. Tugas wingi wis bertah durung. Durung lek aku ora ngerti nomor iki kok. Piye carane?
Aku malah karo tugase. Lah wingi aku ora mangkat kok. Oh, tugas sing wingi. Aku sih wis, soalnya kan cerita. Dung, lagi piye carane jari. Iki lho carane. Iki digenekno terus ngene. Wis to? Oh, ya wis matur suwun. Nggih. Sekian. Sampun. Niki kelompok tunggal. Kelompok tunggal sampun. Cakaton langsung sampun. Sampun praktek. Sampun praktek pacelaton bahasa Jawa. Matur nuwun. Tepuk tangan. Unggah basa wonten pinten? Sekawan. Napa mawon? Noko lugu halus, promo lugu halus. Pinter. Jebulane pun do apal. 2 pertemuan pun do apal. Alhamdulillah. Napa pun kulino diagem ta, Cak? Ten dalem? Nggih, alhamdulillah ya Allah, manisnya anak-anak emak. Ngoten nggih, wonten dalem menawi wonten padintenan sanese wonten dalem, diagem napa mboten? Misale awakmu ning warung. Mboten ning warung sing niki sanes ten Indomaret nggih, warung ning tanggamu ning kampung, mesti sing ngedoli kan made-made to. Diagem mboten niku. Ya jal Bepi diparingi contoh nalika awakmu meh tumbas brambang misale apa tumbas es. Tumbas. Sapa sing cek kaya ngono? Dilanglangi nggih ingkang kados ngoten nggih. Ta budhe tumbas kan enak. Ngita. Teko apa, Nduk? Ya, umpamane Bepi tukang warunge. Teko apa, Nduk? Tumbas tigan. Tigan kuwi apa? Sik, kelompok iki awakmu ya wis. Tigan ki apa? Ayo, coba sing liyane ngerti mboten? Ngertas mboten? Napa? Telur pinter alhamdulillah. Tepuk tangan. Ya Allah. Anak modern tasih saged basa krama inggil nggih. Tumbas pinten, Nduk? Tumbas tunggal kilo lah iki. Setunggal kilo mawon. Nggih. Bepi nyuwun. Pacelatonmu iki mau ampun diguwak riyen. Disimpen. Nggih, disimpen riyen ampun diguwak riyen. Bakale wonten tugas salajengipun. Salajenge tugas candhake tasih wonten. Niki tasih wonten pertemuan selanjutnya nggih. Nah, tugasnya niki mangke Ibu nyuwun awakmu damel video direkam. Nggih. Iki mau kan sithik-sithik to niki mau to? Nggih pacaran direkam, lajeng mangke diunggah, diupload. Saged dikirim wonten YouTube #Bu Happy ngoten nggih. Lah kersane napa? Kersane Bu Happy saged mbiji langsung. Oh, iki tugasé kelompok iki langsung masuk Bu Happy langsung saged mirsani. Utawi saged wonten TikTok, nggih. Meja kalih kursine ditata kados saderenge. Nah, kersane mangke siap menawi gantos pelajaran. Ampun, ya. Nggih. Pasinaon basa Jawa dinten menika dipun pungkasi rumiyin. Sugeng ngayahi pasinaon mapel ingkang sanes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.